Yo, kelakuane ditinggal metu blonjo malah ngopi gawe kopi rokokan kebul-kebul nek subuh njaluk sahur mlawuh sing enak. Karepmu iki lho piye? Lali Bu, lali nek. Lali neknya apa? Iya, poso iki lali. Lah wong poso wis oleh selikur dina lho. Iki wes meh bodo kok jek lola lali bendino lola lali ngono ae. Nek bengi iki ora tau lali. Lakon kok koyo ngono. Ora sah melu sahur saiki. Nek trimo kur ngono ae gaweanmu. Ngentek-ngentek lawuh tok ae.